Damas Ar Rayan mugi ndadosaken putra ingkang migunani tumrape nusun basa patuh dumateng tiyang sepaipun kekalih ing tembe ndadosaken putra ingkang saleh. Alhamdulillah keluarga agung saking Bapak Wiwin Supriyono dalah Ibu Siti Fitriani pun aturaken matur sanget atas rawuhipun dumateng panjenengan sami ingkang sampun pinarenggah margi masyarakat keadilan lan sedayanipun ingkang sampun mendukung acara bahagian ing pawiwahan ing dalem menika. Kok gedhe aku. Ya, tasih kalian Gondarum Campur Sari. Monggo pun sarani Gondarum Campur Sari Kutha Jepara. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi nyebat asmanipun Gusti ingkang murti dumati Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kesugingan dumateng kita sedaya ingkang maha welas ugi maha asih. Ing mriki kawula sangadang lumantar Gondarum Campur Sari kamijil saking aladan bondo ingkang pimpin dening Bapak Unggi Malasipun para sowan jenengan tiga sami usupun dumateng kula kagum saking Bapak Wiwin Supriyono dalah Ibu Siti dalah Firtiani ugi lumeber warga masyarakat Kanjilan lan sedayanipun sesepuh sepuh ingkang sampun pinarak lenggah ngaturaken kawilujengan sugeng dalu sugeng pinarak sugeng lelenggahan. Para rawuh ing mriki Bapak Wiwin dalah Ibu Karsiti kagungan kersa lan kagungan kajat inggih menika tasawuran tetakan putra kinasih ingkang sesilih
Ravansa Damas Ar Rahyan Munggio putra kinasih ing tembe dadosaken putra ingkang minggunanipun prapenusa lan basa patut dumateng tiyang sepaipun kekalih ugi patut dibatun aganipun ing tembe dadosaken putra ingkang saleh. Pramila panjenengan sami tinimbalan dening Bapa Wiwin dalah Ibu Karsiti asa perlu dados paneksi bilih putra ingkang dipun tetakaken sampun ketetaken. Ugi ngaturaken panuwun sanget dumateng rawuhipun panjenengan sami kusipun warga masyarakat kancilan lan sedayanipun sesepuh sepuh ugi sedaya tamu undangan ing sampun karoyo-royo nilaraken wedal ing dalu punika asa perlu nderek mahargya dumateng kajatipun Bapak Wiwin dalah Ibu Karsiti. Para rawuh sinareng gondarep campur sari kami jil saking laladan budhe kang mimpin danene Bapak Pungge dipun kanthi dening para seniman lan seniwati ingkang sampun kondhang kawentar sajagat Jepara. Inggih menika ingkang sepindhah Roro Ayu ingkang mijil saking laladan Demak Bintara. Inggih menika diajeng Linda Kopi pareng jumeneng was ye hae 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 kalajengaken prayi ngamijil saking laladan kita Tanjung Perak tepi laut diajeng Ika menika Ika Pulut keponakan kula piyambak ning kula lagi supe paling jumeneng kalajengaken priyayi ngemijil saking laladan kita Grogol Jajet Roro Putri Andarisa kalian Gondarong Campur Sari.
Matur sembah nuwun setunggal mambuka sampun kasalira dening para seniwati ingkang sampun